Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya nek nang omah aku tak dolan rono karo Bos Agung. Main-main meh ke tempat Mas Bagas. Bloroke kuwi kok. Meh mantau burung perkutut. Bloroke Blorok. kuwi. Sik cemanine. Sepayu. Mait jan. Jipuk sapa Bagas? Sapa? Sing cemani ini sing tak pesen. Blorok. Blorok kok cemani. Ayo cemanine kuwi ye. Aku kan jipuk kuwi ye. Meh mantau perkutut. Ayah. Cemani malah sepayu. Sing blorok iki nganu Apa? Oh, biasa. Oh. Cemani kutut biasa. Ning nggonmu apa? Nang muni wisan. Urung muni, blas urung. Lanang wedok. Lanang wedok. Lanang nih lanang. Jajal di fotoke. Engko nek ya tak karo dolan rono. Kamu ini tak jeboli buntute kok. Wedokku gelek jebahan. Ah sing Nek mulai cepet. cemanine mah diwehke wong iki mahe. Ngombe iki golek Gas. Ayo to dhewe wis iki aku do ming Pak Kas kan pesenane aku Pak Kas ngono kae. Kira nom-nom tok kan. Garek nom-noman. Nyekel ngarepan omah wi mau bengi. Oh. Ayo jal dikirimke sing blorok. Seneng Ya, delok. Kirimke ya. Engko Foto. tak yo tak dolan rono. Pak, orang blorok ning ceplok-ceplok putih. Ayo delok, coba-coba ae. Putih nggon apa wae, Gas? Gas, Wis paten. pateni. Mah, wong omah. Hmm? Ceplok-ceplok. Kok anjir mlebu nang apa iku? Ya garek putih ning endi wae kok. Putih ning sebelah endi wae. Nek putih ya blorok nek putih ning bagian tertentu. Padahal pelarangan. Ah ya kantung wonge. Nek mau Nek putih ning endi upama ana telunggon apa ronggon apa saknggon kuwi iso double katuranggan atau triple katuranggan. wong cetha Upama ana telung kene Gendawa Sabda ning Gulu atau terus ning Sirah Satria Pinayungan ana telu apa ning Buntu. wong kasare wong Sulung saiki kan kaya mure bloroke apa larange. Iya. Oh, kutut bloroke ya padha apa larange. Iya. Aku tak ben dikirim ya ndelok nek karo mlaku rong ngonten wae. Kasiono iki malah ora diangkat. Tekan blabak kok nyoleh pesenan nganu kok. Apa? Kutut. Ya kuwi kutut oke kayak ombyokan. Oh. Ke kios. Mbah dicipoke ngendi cipoke ngenangga paling nek ora ngene Wis Bagas. bagas kok jelas ya. Ora mungkin dicikoki. Muni rana ta nggih. Oh. Ya iya mesti digorong Pak Kas tadi. Wong ngomong ora aku muni ngono. Ya lumayan no, badi-badi piro Mas Agung. Nah iya ping ngono to, ping berapa puluh per kutut ngono to. Iki bayar konten lho, dadi wis oleh 2 konten, sekarang konten sing ala kadare. Ngene. Kenapa? Ngopo ndelok kutute? Tak jelaske. Nang Gulu terus nang ngisor cucuk ya ana pudiye. Kene? Heeh. Gulu-gulu sing kene ngisor. Nah iki nang Delok. Oh. Sangga Buwana iki. Sangga Buwana karo Gendawa Sabda karo apa iki? Iki lho, iki kan dikirimi foto perkutute ana putih nang geger iki ya geger ning geger iki ning geger ning boyok jare ning Gulu karo ning isor cucuk ana. Jadi kan beberapa double katuranggan iki. Ana Sangga Buwana, ana Gendawa Sabda. Jadi campur wae, Yan. mbok Ngono ceritane.
rono apa ora? Rono tak jipo. Jipo pan pira ta iki? Ah, biasa kok ngelarang-larang. Larang-larang. Ngopo? Biasa. Nah iya. To jipo. Iya ta, Mas? Heeh. Linting, kudu sing linting, Mas. Teh. Sementara linting. Tengwe. Padha enak ger. Iki kasane iki. Pak Kas. Oh, itu. Jadi katuranggan nganu ki ya. Triple katuranggan. Nek akeh sisan malah blorok mlebune nek gur pirang iji kan. Iki Sangga Buwana, sing jelas Sangga Buwana, Gendawa Sabda karo iso cucuk. Sampe gak Sangga Buwana karo Gendawa Sabda. Apik ora kuwi? Apik. Gendawa Sabda ben tutur ucapane apik ngono lho. Gendawa ucapan yang bagus. Apa? Sangga Buwana ben kuat nyangga masalah-masalah apapun sing nyangga beban urip ngono. Neger. Filosofine ngono lho. Dadi akeh filosofi sing burung perkutut katuranggan kuwi sing apa ya beredar ning masyarakat Indonesia. Nek ramune piye? Wedok tetep dituku. Sik tak terangke. Hah? Wis di anu urung. Aku engko iso ngecek to. Wis dipake ngurung. Wis dipesen wong. Drung sik cemane diku wong. Halo. Kuwi wis dicek lanang wedoke to? Wis. Jelas lanang to? Wedok. Yo lanang kok. Oh, Ning cilik Mas. ayo ora apa-apa. Nek jenengan manuk ki lanang. Nah iya jenengan mana? Ayo jeneng manuk iki ya lanang nang manuk iki ora iki wis Makane kono kan lebih takut kepiye iki Mas. Nek lanang kok. Manuk ki lanang. nek wis dicek urung lanang wedoke kuwi, Cuk. Kowe oleh nang ndi ya, Gas? Gas. Wis ning ngarep Kampung Ulu kan, Mas. Oh, Kampung Ulu. Jebak jalan. Pinggir dalane apa? Oh, Nganu, heeh. pinggir warungnya apa? Pinggir dalan kan, pinggir dalan gede. Ayo pinggir warung kae to. Cemanine iki saya tapi ati gowo sapa cacingen putih kan. Ah, wis teko Rama wis dipesen Yono kok iki. Engko lak ngerti aku. Sapa to? Nganu apa? Oh, Ayo, sampe rapi nak kon njupune Yono wis ki dhisik wong Yono wis pesen ngono kok. Ya wis aku te Wirono karo Agung. ora ono manuk ning gerekno. Kok ora ana diborong sapa? Diborong Pak Kas wo. Ora gowo sapa iki? Wong Maren. daerah Sambrian kuwi karo wong anu. Karo wong Jese. Jedes. Jedes Muntilan. Oh, Pakas gowo pira to ya kaya? Pakas yo gowo wingi. 5 apa pira? 12. Oh, 12. 12. Hmm. Wingi ono 40 yo ono. Wah, mau ngarep golek nganu udan to. Ah, iya. Golek dilarang. Apa iki? Tuku sosis kae, metu mulut sisan to. Tuku sosis kae to. Telu ning mati loro. Ibu. Mati. Tiba apa? Oh. Dhuwur. Hmm. Yo, ketok siji sing sok muni ning ngarepan omah iki. Oh. Sik wekmu sik diculke kae sing nang omah iki. Kudu kok lanangane kok. Lanangan. Gedhe ora nyan sik. Oh. Judine di 10 Yo, iki lagi. nek ro penjak dikutune. Ngasih. Omeh. Itu. Itu oke. Karo Suarane, aku iku wis tau krungu. Suarane kuwi nek pas ning langgar pas
ajan yang harap udah gede wong tua no. Kenapa? Pas dibaten kok yang cilik ra kira. Malah edan. Ya wis aku arep persiapan rono. Sediane kopine. Wah, saya tak ngombe dadi PP yo. Ya oke, siap. Yo. Sini OTW. OTW. OTW rono lur. Pokoknya bar konten, pokoknya harian konten seadanya iki engko OTW neng endi ya desane? Selak. Selak Racek. Daerah Kampung Ulu. Daerah Jalan Pentut Ngentut Palbapang. Neng pemikat handal Mas Bagas Panwun. Bagas Panwun Sutawijaya. Saya tak salin sih, nggak katok sih. Ya. Wes cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah.